tolong menolong di dalam kebaikan yakni semua bentuk kebaikan mulane ning gone hadis kayak al birru husnul huluk nggih al birru husnul huluk al bir itu adalah akhlak yang baik nggih husnul huluk terus wal ismu, maha kafi nafsik dosa itu apa yang grundel nge, di dalam jiwamu sampai berbuat dosa pasti ngrun, grundel jadi Wal ismu mahaka fi nafsi sing um, meng albirru husnul kebaikan itu adalah akhlak yang ba yang baik. Akhlak yang baik itu bagaimana nanti ada kelanjutannya Terusan wal ismu mahaka fi dosa iki sing ngrenjet ning nge ateke nyantol ngganggu lah nek ati. Sing grenjel. Wa karihta ayyat gak seneng nek diroi wong li wong Contohnya apa? Contone sampeyan <tuhnya>, HP. HP Apa iki film, film India sing dhele ketok lah ngono lah ya to mbedelno mesti ora pengen karo wong ngono anu ora pengen mdelo iki nanti iku dosa dadi ngono dosa iku pokoke awak dhewe dosa iku orang-orang yang beri ilmu orang-orang yang tahu tentang ilmu ini, dosa ini tidak sebenarnya dia sudah tahu hatinya itu sudah tahu enggak mungkin hatinya itu berbohong mulai neng kono ketika sampean delok gak pengen diroi wong liyai wong liya sing paham tentang nek iku ya dosa wong awam sing kira, -kira paham iku dosa padha-padha biasa ndelok eh, ya gak gak kuwatir sene tapi kuwatir didelok wong konangan wong sing kira-kira wong mang ya paham nek iku dosa ne, lha film India misale udhe le keto <laughs> wetlo ngene oh, konangan kowe kowe versi wedi kuwatir konangan wong liya wis video purnama meneh so. <laughs> iku dosa yo malah nemen Ya ta. Nah. Oto video sing wetok pahane nganggo tangan misalnya misale. Nah iku nandakno ya -nanda duwe sedadi albirru husnul khuluq. Wal mahakafi nafsik wa qarita ayyuhonanas nggih. Iku lengkap e hadisene ono bahwa seorang sahabat datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi Rasulullah langsung nebak tak kok. Yo oleh oleh wahyu kon Allah ya. kuer koren iki ape tak kok kebaikan to albir ngono terus sampeyan sampeyan wahai rasulullah rasulullah istafti qalbak istafti qalbak minta fatwa ning nggone atimu atimu iki roh keberna, kebaikan wis to sampean sadar atau tidak sampean yang berbuat dosa atimu mesti grenjeng-grenjeng e kak bener iki saran mesti yo ta ra den terutama wong sing si wis kenal manhaj Iku pasti hatinya itu tahu iki bid'ah atau gak iki hati ini langsung gerundel meskipun dia isek ragu-ragu iku -ragu, hati ini tetap ngerun, gerund gerundel bener nggak sih iki kan ngono melainnya neng ngono terus Rasulullah istafti kol kolbak hati karena tidak akan berbo berbohong, berbohong. istafti kol kolbak kenapa hati berbohong hati berbohong biasanya ketumpangan nafsu nafsu ini lebih gede keinginan keinginan deloe barang gak beneri misalnya lebih gede sehingga diabaikan hati bicaranya itu gak boleh diabaikan kalah jendengnya itulah jendengnya kalah sampai nafsu jendengnya kalah sampai nafsu ini ngomong-ngomong dia ngerti ini ukleru tapi tetap delok ini itu dia kalah sampai nafsu mulanya iso dadi apa? hamba nafsu kok mulanya kalah sampai nafsu berbeda dosa itu bisa jadi masuk kategori si sirik karena dia nuruti nafsu jadi termasuk hamba nafsu dia nuruti nafsu itu termasuk iya kan dia Dia nuruti perintah nafsu, podoiben nuruti perintah setan, masuk kategori bisa masuk kategori sirik terutama sirik as, asgur. bisa masuk. Jadi mulane perbuatan dosa secara tidak langsung sebenarnya ada unsur kesirikan, kan? Karena apa nuruti nafsu, atau nuruti se, setan, mengikuti aturannya nafsu, mengikuti syariatnya se, setan, kan? Jadi apa? Itu? Ndi memang sungguh rumit sekali iku. Wong-wong iku rata-rata iku ndelok wis toh, sapa wae lha video gak bener iku mesti rumangsa nek iku kliru. Kang mungkin itu? tidak. Meskipun ning kono bareng-bareng ana istita call back nggih. Istita terus Rasulullah nglajutna albirru matma'anat ilain nafsuh. Kebaikan itu adalah yang jiwamu itu tenang. sampai nglakoni iku tenang. O okay. gak Wa ma'anna 'ala qalbu atim yo tenang. Nah, oh, dadi jiwa nem tenang, atim ten tenang. Wal ithmu mahaka nafsi. Dosa apa yang ngrengel ning gone ah, ati. Nggih. Okay. Wal ithmu mahaka nafsi wa taraddada fi sadri. Ning dodo, ning dodo ning ning jiwane ni ngrengel ning dodone ni atine ni yo ngrun grundel. Udhe kliru iki kliru iki ngono ning atine wis wa in waftauka meskipun ada yang berfatwa itu Bu boleh meskipun ada yang berfatwa itu bu, boleh ana ulama sing ngarane olehlah sampean tetep grundel ati misale ana ulama gak apa-apa ndelok ning layar kaca iku meko iku gak gambar A, asli sing haram gambar A, asli kan fatwane ngono sing fatwa ulama sampean ndelok jare ulama iki gak apa-apa ndelok ngene kan iki gak, gak asli iki kan gam, gambar lewat kaca Nah, no, no. mana terutama sampai nggak kayak kocok motor pisan. Ya <laughs> gitu. Tapi sampean meskipun ono fatwa ngono sampean dilolah tetap grundel, Hati Ati tapi gue mosok iyo sih. hati kiri tetap kro, kro so nek fatwa iku keliru. Lah ulama sing fatwa ngono mang memang nuruti nafsu. Uto dia memang orang yang tidak beriman tapi berbajukan ulama kan ngono. ini ulama beneran -bener gak mungkin fatwa ngono. di didelok hati wes si iso biji nek gak bener kok. Kan ngono. Jadi mulane nengono wain afta kan naswaf. Tahu kan meskipun Ada yang berfatwa itu Bu? Boleh. Nek nek jenenge dosa ye. meskipun ada yang berfatwa itu boleh, nek jenenge dosa iku ati wis eroh, kliru iki kan ngono. Nah. <tuh> penting nggih, terutama atine orang-orang yang sudah pernah ngaji, orang-orang yang bermanhaj bener iku iso mbiji langsung, iso krasa ngono,